angen-angen sifatnya sinten mawon niku nek sik butuhno sesuatu nek sik diarani butuh utawa butuhno nang sapa ae nang sesuatu niku nurut jenengan sik duweni sifat kepemilikan kamu sendiri napa sifat keinginan sik duweni sifat keinginan badan sampeyan umpama ngarani wong sik duwe utawa sik butuh gambarane berarti dia ku sik kuasa nang badan kuasa nang badan boten kuasa sik butuh nyatane dhewe gak sed niku dhewe gak sed nyandang dhewe gak sed tandang gawe dhewe gak dilewangi nggih napa nggih berarti kan butuh. Sedangkan Gusti Allah itu ndamel langit sama dalam bumi. Cilik apa ngomong? Gawe bumi. Kemudian gawe sak isine bisa. Niku mboten butuh seorang pun diijeni. Kira nggih. Kemudian gawe makhluk sak isine makhluk mungkin kula sampeyan wis gak iso ngitung lah jumlahe makhluk. Aja men sing jumlahe. Satu jenis mawon sampeyan gak mungkin bisa ngitung. Lho kenapa iki? Kaya contohnya kan segoro niku lho. Lautan niku lak yang terkiwa sampeyan iso terus jenenge iwak masing-masing mulai water sampai sak mulut gede wis gak kira iso Allah mampu gawe iwak semoten wakai mulai sing gede sampai sing cilik tur ana jenenge dhewe-dhewe ana panganane dhewe niku sing keimanan nggih Gusti Allah ya gak ana sing keluar. Lho kenapa nggih? Gusti Allah damel makhluk bentuk menungso dimulai Adam. Wong loro sitok tok ngene rumah Adam, tok lanang jelembreng wis gak sapa-sapa. Dari Adam itulah Allah menciptakan manusia. Ini ku jenenge ibu sampeyan saged angen-angen. Pertama kali Allah menciptakan Mbah Adam. Bila Allah khalaqal Adam. Jadi Mbah Adam itu mboten digawe tapi diciptakno. Mari wonten Gusti Allah gawe manungsa jenenge apa? Hawa. Nek Hawa niku Jawa, nek Adam niku Khara. Ngerti bedanya? Ngerti bedanya mana? Bedanya menciptakan karo gawe. Napa bedanya? Sampai ngaji merah kalau tahu bisa. Nah, ini ilmu yang tadi ilmu. Ternyata sampean ditakoni Pak, sampean ngaji suwe di masjid dan tidak uyo usai kurang tahu. Ngaji apa dulu tafsir. Waduh. Aku lapan, Pak. Deku niku ana keterangan Allah itu menciptakan, ana maneh Allah itu menjadikan. Apa bedanya menjadikan kalau menciptakan? Terus jawab sama jawab.